Hari ini masake pindang tewel, Cah. Sopo sing favorite pindang tewel cungkan tangan. Lah iki kan aku wis suwi gak masak pindang tewel. Lah akhirnya langsung tak eksekusi wae. Lah iki kan wingi aku tuku tewel iku 5.000 oleh akeh oleh sak kantongan kresekku buek, Cah. Lah iki tewele tak irisi tipis-tipis ben supaya engko cepet medhuk gak suwe-suwe nggodhoke ya. Lah iki nek tewele wis tak irisi terus tak singkrahno dhisik, tak tinggal nggih bumbu. Lah bumbune iki aku nggawe bumbu lodeh jangkep utawa bumbu pepek, Cah. Lah iki mang tewele sembar tak ombah, tak lebokno jero ompreng, terus bumbune tak blender, gak usah digongso, langsung dicemplungno, terus disoki karonan santen, terus tak kei seasoning iki ana garam, karonan penyedap, karonan gula, Cah. Lah kok ngono terus diaduk-aduk kanthi rata, kanthi cemarup. Lah ben ambune ku tambah seweger, rupane ku tambah ayu, dhuwure ku tak lamai godhong jati, Cah. Terus tak tutupi, tak masak, tak entepno dhuwur kompor, iku dimasak suwene yo nganti banyune sat yo kira-kira ana elek sak jam wae. Lah iki banyune nek wis sasat kaya ngene, wis medhuk, iku tandane wis mateng, Cah. Lah ning gone sampean ku yo ana ta ora masakan model ngene iki jenenge pindang tewel. Nek ora ana ya monggo silahkan diriku, kerasane iki yo widhuk tenan ngono lho, Cah.